Kevin iki wayahe jam wis jam 2 Deong. Lah iya. Ya mlaku-mlaka ya dicurigai wong. Ya jelas wis dalu. Ya iya, istirahat gede ana kono. Istirahat? Iya. Ya iya ayo. Ayo gini Ben.
Dik. Ayo, Dik. Wong kok padha kemerutu. Logrog. Ngobrol Ana dialuh makan ajaran. Ablok-ablok. Aduh mingkai. Tangi melek. Tangi melek. Ya mula nomor ini. Ya bolong ro. Dik, apa? Iki wayahe keliling-keliling. Wayahe keliling. Ya iya, nawi ana pagrian kang rusak ya dibersihkan. Iya, Kang. Iya. Arep iki lho keliling Solo. Isun? Orang bagian kan? Ya iya. Iya bagian tengah. Bagian tengah. Ya. Wis sing kanglon. Kanglon. Kang kidul. Kidul Bu. Ya iya wis. Wis jajake mlaku Kang Ejeng. Ya iya. Foto kan? Foto. Sing ana karo sa. Sing ana. Kamu lho dulu. Ya bagiane riko. Iya, bagian riko, Dik. Bagian isin ya. Malah aku maneh ya. Wong usule bagian. Ya foto. Foto bisa. Nanti kang burai bagian isun iki kau. Ya iya. Ya mlaku pisan we. Ya iya. Wong arep wong oleh tugas ya mlaku. Dik. Salam pede. Ganyengan kok. Dik. Kecepit, Dik. Tarikan. Lulio ngalor, Dik. Biasa ono biae. Dik. Wes. Lulio ngalor, Dik. Wes. Dik. Bobos. Bobos. Melocak wong iki ya. Alah, acake celuk deh. Celuk kae. Ya iki celuk kan. Kakak. Aman karo le. Wan. Oi. Ora pareng biain. Ilang-ilang ya. Rasane sing teluk biae ya. Yo mati yo wong kurang sing dicolok ku mbene koran iki biain. Ya jam iki wae jam 2 ta. Wayahe keliling. Wayahe keliling biain. Ya oleh. Oleh. Iya. Keliling umyah. Ana pareng biain keliling umyah. Ya nawi ta dek nawi ana pareng-pareng temune roh-roh. Wah iki biyen mau ning arep lawang ana suryat ya. Suryate bareng. Suryat. Kang durung-durung sekolah kok dikongkon sekolah. Keliling oleh suryat lho sekolah. Iya toko Pak Lurya. Toko Pak Lurya iki kau. Iya. Yang warah kula niku buat nanti sekolah Pak Lurya. Ini anak adik kula warah ketiga. Ya salah ngaji riko kok kakak ben ora tau sekolah. Ya bener dewek-dewek kan. Biyen iki iki ana kota biyen iki penduduke kang akeh. Ana kota njan. Kota anu kok. Apa ujung kok. Diarangi jenengane Pulau Santan. Oh, iya. Ora boleh kuriang le. Boleh kuriang. Iya bisa sekolah. Ya mau kok nawi ono adik kan bisa sekolah, kongkon ngajar adik kan belum sekolah, jadi gue. Kayak masalah alatnya digowo ya. Ya mari ini kelinda betul mau Pak Lurya. Ya mau gak mau kau sing bisa kalau jadi gowo wis. Dulurnya rata lau, nawi ono salah sisi yang bisa mulang, kang budu, itu kongkon mulang itu. Saumpamane dulur kalau wis kan bisa. Gua telu kan? Ya mbok we. Riko sing bisa dadi sithik ben. Ya sithik gak bisa. Ya belanja dicacak kakak. Acake dicacak. Dicacak. Ya iya. Waduh lopot. Ya dibenerkan. Ye, gitu kau. Kira-kira kok biayain. Ayo dulur iki biar tahu. Acake rek golek nang kursai.
Aja ki guruannya. Ngono iki dadi guru iki. Ya iya. Guru-guru ya. Iya iya wis. Ya wong arane dicacak. Waduh sing mampu, ya diganti maneh. Diganti maneh. Yo pasrahno kok. Sira kaya cilik. Ngene le. Wih, Marco. yo. Oh iki guruannya. Ambil mikir dia para kolomolan cikno le. Wow, dos we. Apa merdos? Dos we. Yo biasa, guru aja disambut mercon. Dan meriah. Ya, yo penting kena Solo. Wong kasare wong make lebaran. Udane mercon ana sisane. Hah? Tolong jol, make lebaran jak ngomong. Biaya. Ai guri, kau goreng diriang. Goreng gogang. Ada kiaran yang mana nih guys? Ya makanya sejalan nih mana? Ye, tunggunya narane Jogja wek jauh. Ketiga Solo, Pak. Di Jakarta Solo. Anggere pendaftaran. Di Tegiarakan Pura. Iya. Pelajaran guru guys. Ya iya. Ini tanggal piro guys? Tanggal piro ya? Tanggal loro. Tanggal loro. Biaran ini wis oleh sak ngono tanggal 15 bae guys. Juara umumnya tanggal loro ya. Umumnya tanggal loro. Jangan lupa gua lagi Jawa. Melayu Jawa. Monggo blusaken Kang Apik tanggal loro terus selawe ewu. Sing ono, manggian lho tanggal loro sing ono. Masyaallah. Kau. Konjang kerja. Mau sejang ketika. Wah, Mas Rebuk. Mas Rebuk tanggal loro. Mas Rebuk tanggal loro. Jadi malam Kamis. Malam Kamis. Saiki diaran naik. Yo cek data Solo di data tanggal loro. Paran. Tanggal loro. Wayahe April lali kan. Oh. Rabu awal. Iya tanggal loro Rebuk. Sing cocok we nyari kopian we. Aku sih tahu sekolah di kongkong sekolah. Guru. Gue cakin gua kono Solo. Gurune jatuh. Pijoketan. Oh, wow. Oh, Dia mau patok. kapok kira mau. Dipatok. Dikongkong jadi guru kang gampang. Tapi jejer. Kudu keras gitu gue. Ya iya guru kudu tegas. Kok naik kerasin naik ambul gitu gue ya. Ya semua arane wong sekolah. Arane iki dijatah namane dhewe-dhewe. Ye. Kanggo laporan yang desa. Ya. Kudu nurut yang abene gurau. Tanggal loro mau pendaftaran nama. Pendaftaran nama. Tanggal loro. nama. Hari 31 cek biae tanggalannya. Tanggal loro Rebo. Iki pendaftaran nama. Pendaftaran nama. Sisih kidul Sisih kidul diarani Sonoto. Sumyan. Sunan Sumyan. Sumianto. Kecil. Diles. Kecil. Sisih telur. Sumin. Supok. Wih, tukang gawe pancing. Pancing. Tukang gawe pancing kelenjai. Ngono dhewe ya. Pancing ya. Lah supok delik. Ye. Iki supok kene. Ye. Ono pembiaran yo. Nggarane. Kecil. Ye. Kecil. Gurune. Gurune
Pak Durrahman. Apik ah. Apik kok. Apik dewek. Yo mati wong guru sing milih. Ya nggih pun nggih. Makanya kok apa dipanggil carane mlakune Carane mlakune tulin sikile Pak Gurung. Ya. Kan? ya. Kang tengen nglangkah sulung. Ah. Gelengan. Ya. Ah. Ah. Durapa. Ya Pak. Partai? Ngerti Pak? Sawah pacok. Ya, Pak. Oke ya. Ya, Pak. Tidur. Mana ya? Ya tidur, Pak. Oh iya sih ya. Tidur. Ya tidur. Tidur. Gak orok. Loblok lek. Kuwi lho Pak, wae nganyari bubune. Anyarai. Monggo dereng duren iku wayahe ngunduh. Kowe mau sapa? Kok Cuman mau? Sumanto. Ya cuman. cuman Sumian. Sumantok ya. Sumian. Kok kok? Suman. Ye, Suman. Ah. cuman tok. Tok. Suman. Sumo. Saya, Pak. Sini lah. Ya, Pak. Lo kayak ngepot le. Gurune sempat. Wayang kegedean di, Pak. Guru kayak mau melesak ya. Iya keneng ta Pak? Masa peneng? Yo. Aran iki panggilan kene kok wis padha ditekan ayu. Ah, Iya, nggih. Pak. Marek nyang Pak Gurau. Ya. Saiki kali belajar maca. Ya terus Pak. Betul? Ngerti Pak? Soale sekolah ikai, Ah. wakeh ulangane Ya Pak. gerak jalan ono, Gerak jalan. Yeay. belajar maca ono, Ono. Ye. tahu kang alun-alun ono. Iya, ono kaune bisa. Ya iya. Ya iya Pak, Pak. Makanya iku sapa kang antar kauke, Hah? Ye. oleh piagam Nggih. Iya, iya. Ye. hadiahe Hadiah montor corona kuwi. corona wis mulai. Hah? Corona. wis mulai. Iku masa corona iku le. Corona te kokor. Montor. Iya, ono keluaran terbaru. Ah. Motor corona. Adung nomor 1 oleh hadiah motor. Motor. Tuku dewek. Borong wis. Yo pemaran orang hadiah. Tuku dewek. Ya tuku dewek. Iki belajar maca sulung. Ya. Ya, nggih. Milu nyang ablane gurune. Ye. R R. A B Abi. Oh. Oh. Rabu. Ada? Ngerti Pak? Iki biasane basa Jawa. Basa Jawa. Basa Aduh, Jawa. iki bahasa lebih Jawa maneh. Ya iya Pak. Milu ablane. Ah. Oh. Oh. Eno. Ano. Aco. Aco. Rok. Rok. Kok. Mengatep lambi. Batuk le. Beh. Kilat. Kilat. Nah. Apa? Apa? Jo. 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 Yo. Yo. Amo. Amo. Enggo. Enggo. Wo. Go. Jo. Go. Ngo. Wis unangane sing kang repot-repot kang gampang bae. Ya Pak. Saiki kari belajar gerak jalan. Gerak jalan. Tahu. Minggir Kang Brono. Ngalih maning. Ngalih maning. Geser. Geser Kang Brono. Terus kita. Oh. Ya ketika mau panggonane mau lobut tuh barang. Kok selain ngalih-ngalih. Iya. Ya. Iki gerak jalan bareng. Sikile kang tengen maju dhisik. Iya Pak. Ayo, biarkan. Gen dulu. Pak. Gen dulu. Sa. Ya cote Pak. Bisa. Kiri mundur. Kiri mundur. Tangan ngacung. Tangan ngatung. Tolong keselipat terus. Tiga. Tiga. Salaksono. Salaksono. Tijane. Tijane. Wong nyartak. Wong nyartak. Nek lanang. Nek lanang. Sumingkre. Sumingkre. Nek
wedok. Wedok. Aku sing duwe. Mundur. Gampang bae sekolah. Iya. Dadi modal sing kari riwayat. Ya iya, Pak. Iki kari belajar kau. Kok kang oleh hadiah Festival kau. kau. Iya, Pak. Kang Panter oleh Hadiah. Kudu kompak. Ya. Oh, ya Pak. Ayo. Bab jarangan. Semangat bare. Waduh melek Pak. Iya. Renyah apa nih, Pak? Bunule si Jai Ya. tinggal ke laut. Aut maning. Ayo lagi. Ya ikau. Iya, Sarane wong au. Ya. Undang loro maning. Undang dua kali. Ya. Mangkat maning. Ya. Kali angan tempatnya kita kepada jalannya saya engkau belumnya mana air mata jatuh mobil hadiah mau. Dia emang kok toko Mau motor. kali sepisan kas. Ah. Kang lebih wanter maning. Lebih wanter maning. Lah nek padha semangat e. Ya. Ayo. Wes, aduh iki sekolah lulus kabeh. Lulus kabeh. Soale semangat. Ya. Saiki sekolah wis maring Ah. istirahat. Oleh istirahat. Sing arep makin doro. Ya. Oh. Paman layak. Nggih. Kok nimbal aku das pundi to paman? Nggih ngeten Doro. Kula wau nggih enten tamu. Kula badhe ngorba mboten kewajiban kula, makane kula nyeluk sampean kengken ngorba niku. Ah, bener coba aku sing murba paman. Nggih, monggo sampean ngorba pun. Yo jagat wong Prabu Dito.
Sun pundi dadi dosa prasamaan dadi dosa mangsapa niki. Ela dados mal balik ditor. Ah bener sirat akan marang. Aku kang dari Raden Pandis marang teka pesisiran Mas balik sok. Ela dalam sayur jembrayangan aja biru tompo. Raden Pandis marang dalam pesisiran Pulau Seloko. Sampai temendah saya bakal ngobrol tapi sayur jembrayangan. Ela dalam panjangan sejati.